bule. Maksudnya terong iki sing putih-putih. Iki aja ngresek ta dadi wong. Kok aneh pikirane ngeres terus rumah saku. Ya maksudnya kan terong iki ane sing tak oseng apa, tak sayur apa ngono lho. Aku semua suka sih. Aku lho. Neng omah nek usem uler jati ngono kae tak masak kok. Ih, Sama ulernya juga. aku Dioseng. mboten begitu seneng, Bu. Doyan nggih ning mboten kathah. Pokoknya pemakan segalanya. Lho ya kaya apa doyan kok. Aku ora siji sing paling doyan. Apa? Duit. Iya bener kuwi. Nah, kuwi ya kabeh wong. Wong goblok pun ngerti duit langsung. Sumringah. Apa? Ayo apa? Ayo. Ayo apa dah?